Selamat siang, Nak. Siang, Mas Bambang. Iya. Sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri mijil saking kita Kediri ingkang dipun pandegani dening Nduk Niken Salindri kiambak. Sumangga dipun pirsani sesarengan pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri. Mong
Tepuk tangan buat Niken Salindri. Rene. Nyapa kok wajahmu cemberut ki nyapa? Tidak. Wong ki mbok ra usah sedih-sedih ngono kuwi. Lho kan ini terbawa suasana lagu toh, Mas. Ning ya apik lho. Sampeyan ki multi talent ya toh? Iya. Lagu ambiar ya apik, lagu sing model klasik ya becik, dadi fragmen winginane main ketoprak, dadi Suminten Uhu apa? Suminten apa? Suminten Edan. Suminten Edan ya becik jan luar biasa. Iya. Kuwi ora gerwong oleh kanugrahan sing kaya ngono, mula kudu mbok syukuri ya, Nak. Iya, Mas, aku bersyukur kok. Iya. Nek saiki dadi wong sing pinunjul, aja dadi wong ndangak, dadi wong ndingkluk. Contonen ilmune. Ya ora ketok arep nyawang dalan ndingkluk terus ya kesandung. Anggite ning ngarep ora enek. Maksude ndingkluk ya ora kok kowe ndingkluk karo mlaku koyo arep golek aku rosok kae ora. Lah terus piye ujarmu ngono lho? Maksud saya itu bila kamu menjadi suatu figur, kowe kan saiki kan wis artis. Lek kowe wis dadi artis aja dadi wong sombong, tegese kuwi aja ndangak ning kudu ndingkluk. Ndingkluk ki ora kok ndingkluk kowe mlaku ngene iki ora. Iya ning tegese kan kowe mau kan ngomong. Berarti lek wis dadi artis iki ora leh sombong. Ngono bae lho lek ngomong ki sing kepenak ora ndingkluk ndangak ngono. Lho ben apik. Ben apik. Ora leh sombong, ngono kudu anda pasor. Ora leh sok semuge. Kabeh wong ki harus bermasyarakat. Kudu apa jenenge apa lek ngarani ngene iki? Wong anu wong nyeman. Heeh, istilahnya Jawa Timur ki nyemanak utawa semedulur. Ya, iki alhamdulillah dhewe iso ketekan ning gone Sragen ning gone ngantenane Mbak Lucy kalian Mas Lut. Mbak Lucy kalian Mas Lutfi. Mugi-mugi tansah dadi nganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga bahagia tentrem mulya tur raharja. Muga-muga tansah panjang berkah barokah. Panjang umure. Mugi-muga dadi manten sing mimi lan mie goreng. Mimi iki gandengane Mintuna. Lah iya. Lah kono mimi Mintuna dhewe kan mimi lan mie goreng. Misuun. Heeh didongake muga enggal pinaringan putra ya, Nak. Nggih, amin. Niki wonten pamundutan kenapa saking Mbak manten kan Mas Lutfi. Sabar. Inallah Mas. Iki ngomong lho, Mas. Paham lho, Dik. Yen aku ngomong ki mbok dimirengke ngono lho, Mas. Iya, ning Mas Lutfi. Ora terus ngomong-ngomongan karo liyane ngono kae ya atiku ki. Ndak sedih to, Mas. Sedih to, iya sabar. Tak omongane sik ya. Saman tak omongane sik. Mas Lutfi. Panjenengan menika kados pundi? Dipun timbali kalian nduk niken panjenengan meneng. Mas sabar Kakang Mas. Tong. Kayak diapane? Urang ketawuran. Ya urang iso terluka mosok. Kuwi terluka apa kok iso muni? Sampeyan dereng nggih Kang Mas. Urang. Injih Kang Mas. Nyuwun pangapunten nggih Kang Mas. Mas Lutfi. Tok. Sabar Kang Mas. Iya, sabar. Ora usah. Mas Lutfi ampun ditungani. Ora bakal tak. Tentu minta setting karo Mas Lutfi. Ora. Edan apa lanang apa ndak setting. Kowe rasah anu bare. Apa ya tumon terus ketoprak mbok tabin dangdut iki? Mas Lutfi. Iya. Nyuwun pangapunten. Ya Mas. Wes menika cengkok patet goplak Kang Mas. Apa ya tumon sinden nek suarane ngruguh wong gering. Men Mas Lutfi nyuwun pangapunten nggih. Kalau
bandem ndasku lho. Tenan iki tak bandem ndasku. Jangan. Ini sepatu mahal. Oh alah artis es. Hei iki dudu bakso, dudu bakul bakmi. Bocah kok sak grup kok ora mari-mari ki ngapa to Jan? Kamu jangan memegang sepatuku ya. Iki sandal. Dadi. Bapak Ibu ngasal mati. Digawe iki loro-lorone ngono lho, lorone lho. Oh anak sih tenan. Beda lho, sitoke iki modele ngono, sitoke ngene lho. Apik to? Apik apa? Iki sandal kok jahitan celana jin ya enek. Iki sandal kere yo ngene iki. Sampeyan syuting to, Mas? Iki lah yo cisane celana jin to. Artis ya artis ning yo kerene aja nemen-nemen. Kate suwe-suwe. Kamu udah ngerti itu limited edition. Iki mesti layak ndengi Pak Soleh goleki celanane. Iki nggone Pak. Iki pas lho. Ora ya Kang, ngono lek tuku ki ning Jakarta lho. Iki nggone Pak Soleh iki nggone Yubin ki sabu sandal wedok. Oh bocah kok. Sabu-sabuke melok kandel ning kono kuwi. Mas Lutfi. Mas Lutfi, kalian Mbak Lucy, pangapunten mohon izin, apakah ada permintaan lagu atau request lagu? Apa mbok parani rono to, Nak? Ya. Iki lek radi ngene. Ya Mas, ya Mas. Wes tangga yo Mas, yo Mas. Lho. Suminten. Klaro, goblok. Suminten. Ngawur anak garwane aja sampe mbok konokne. Lho ora apa-apa kan aku jek cilik. Lho cilik aku wedok ora pareng. Lho nyapa? Iki khusus karo Mbak Lutfi. Mas Lutfi iki wis tak anggap kakangku dhewe. Semono uga ki Mbak Lucy. Tak anggap Mbak Kuyuku dhewe. Mbak Yuyuku dhewe. Kok iso Mbak Yuyuku dhewe? Mbak Yukuyu. Mbak Yuyuku. Mbak Kuyu-kuyu. Yes, iki diatur apa? Nembang. Ya, ada permintaan lagu apa? Monggo. Nemu? Oke, nemu tresnane. Nemu kowe pasati ambiar-ambiare. Iya. Pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Iya, curhat wae. Curhat wae. Ora ya, ora. Wong aku randeyang kok. Ora duwe yang. Randeyang. Lah aku ki sapa ya? Hah? Lah aku ki sapa? Kowe iki yangku. Yangkum. Sudi. Yangkum. Iya yangkum. Ya, ini mau foto dulu mungkin. Oke, ya, foto ya, dulu. Ya. Foto dulu. Ya. Nikahan pinggir wis ora usah. Solek gede lek ngene dhewe ya. Heeh. Agak geser kiri. Aku tak jejer karo Mbak Lucy wae. Ya, wis sembarang. Geser, Dok, sampai ke rata ngono, Dok. Hitungan ke 100, iya. Oke. Ampun bengok ngoten lho Mas, mungkin disuruh. Aku karo Mas aku diatur karo tukang foto iki nyapa ya? Piye to bocah iki ben gambare apik, mula ditok. Aku ki ora tau lho diatur-atur karo wong liyane mbokku dhewe iki. Wani ngatur-ngatur aku ki lho. Kan belok ngiri, belok nganan. Tak omongane ya. Nyuwun sewu Mas foto nggih, jenengan ampun-ampun ngatur niken, soalé niken kan nggih anu nggih to. Nggih, ampun ngatur-ngatur niken, soalé niken niku lho nggih to. Nah, kowe kuwi oho. Wis tak omongi. Kamu itu oho. Lah nyapa? Orang. Heeh. Gila. Uteknya. Ya, ngaturke nemu. Ya. Ya. Ning kene apa kono? Di sini aja ya. Nanti nyanyi bareng-bareng ya. Bisa nyanyi, Mas? Mbak Lucy? Puron? Oke. Lah lek iso ya mesti nyanyi dhewe ra nyeluk kowe to, Nduk. Yo. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati ngusaha
sapiloku sing brapas milih bapajaning ati kinarya kembange wangi sabar-sabarno ngomong aku muga selawase dadi sing monggo Ibu Sugiem kula aturi minggah wonten kuade Bu Sugiem untuk foto bersama. Sugiem sing ndi Bu Sugiem? Lho, ibuke Mbak Lucy. Lah iki ibuke sapa? Lah ibu. Ah. Nggih. Terima kasih Mbak Manten, Mbak Lucy dan juga Mas Lutfi. Ya. Oke, ya, kita kene. kembali ke habitat Ya, kita ya. Ya, balik ning kandange ya. Kene. Ning ning nong, ning ning gong, ning ning neng. Mantane metu tabi. Mantane. Tung. Mantane arep ning kamar. Mijelipun pinanganten. Saking sasana Panti Jompo. Pati Jompo. Pinanganten kakung Sumawana Putri, repepeh lampahnya. Sing wedok ayu sing lanang kaya grinjingan sikile. Kaya asu gitu. Betul. Tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Sing wedok sehat sing lanang stroke. Ning krak. Sing wedoke ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Ning krak. Sing wedok ayu cakrak, sing lanang raine kaya cikrak. Apa cikrak to, Mas? Sing apik to. Apa? Kayak bangkang. Padha ae kaya. Padha ya. Heeh. Alhamdulillah nak. Tisu, aku minta tisu. Mana? Oh iya. Es. Iki luar biasa loh nak. Tamune ke jam 8 mau loh. Masa? Sampean tanya bapak-bapak yang duduk. Jam 8 nganti saiki. Loh, jam 8 nganti saiki mergo. Mongko ki Mayangkara ki arepe sampai jam 4 lho. Ngawur ora? Wah. Ini nanti Mayangkara akan selesai bila mana solar genset habis. Yo Mario Dadi dhewe. santake solare genset. Mario dhewe wong aku mari ngene yo arep Ning Yogya. Ini tadi Bapak Ibu mohon maaf menunggu lama karena Nduk Niken tadi habis dari Batu Malang. Karena ditanggap oleh PJ Wali Kota. Ya. Terus menuju ke sini nanti malam bablas ke Jogja. Purwantoro. Ya. Jane sinden po bis jane. Kernet Mas. Ya. Ki sing nenggani oke banget loh, pengen ya. personikan Salindri. Tapi ini kita biar ada suasana baru kita tokkan sinden kecil. Iya. Iya, ditanya dulu dong namanya siapa, dari mana, kelas berapa, dan nomornya berapa. Loh, tak napasmu. Ngomongnya kalem-kalem itu loh. Ya itu ditanya dulu namanya siapa, umurnya berapa, kelas berapa, dari mana, nanti kesini sama siapa. Lah dalah. Kan teh napas ini loh. Itu ditanya dulu Mas namanya siapa, ambekan sih. Terus ditanya Mas kelas berapa, ambekan sih. Ngono. Orang yang ambekan keleng mati. Lah kowe kentah napas. Ayo ketok iki kok keturunan Cina to, no? Oh, kayake lho. Masa kayak aku no nek. Aku ya Cina. Cina mendring. Endi? Kok mikir-mikir. Aku Cindo, Mas. Apa Cindo? Cina Delogo. Cindo Cina Indonesia. Cina Indonesia. Hayane homas sese sangsila cuwi langseng ya. Owe. Cuwi langseng. Ni homas sese mau nyanyi dansi campur sali. Hanya campur sali lagu paling asik di hau asoy ge boy. Amit ngomong apa nggih? Hah? Ngomong apa niku? Loh. Oh, berarti dhek udah wong Cina. Udah wong Cina. Wong Jepang maling. Heeh, wong Jepang ya. Haru kudu Ajinomoto. Haru kudu. Apa itu? Hai, sor. Kaisar mutar ya. Wong Jepang. Hai. Oh, ora mudeng iki. Sini sayang. Sini. Wes tasih dekek kono ora apa-apane dadak gayap. Alah, jek cilik wis kotangan jane kotangi apane ya kan. Kowe iki yo mbayangne biyen wis sakmene iki. Cilikanmu yo ngene iki. Lho, biyen ki. Heeh, lah ya. Saiki sampean ayu
Aku biyen ki cilikanku ki kotangan yo an Mas. Lho lah iya. Ning kan gara-gara aku ki luwih lemu teko legit. Heeh, legit. Aku ki lemu banget to. Biyen awakmu jan kaya gendul kecap kae. Ora waya tukul nggonan pas tukul. Kaitan. Ngono diomongne. Ya kan biyen to Mas. Biyen, heeh. Biyen kan nganu sampean kan saiki nganggo kembang melati. Nuwun sewu Bapak Ibu, biyen niku lek niken nyinden niku mboten ngagem kembang melati ngeten iki. Kembang setaman omong. Kok kembang setaman ora? Ora. Apa? Kok kembang api? Blonyoh leng kuping. Lah kembang apa? Kembang kenikir Bapak Ibu. Dadi dhuwur dikae sambel pecel. Arepe nyanyi ndledek pecele. Kulupan tok berarti. Iya. Ditakoki iki. Ditakoni to. Selamat siang. Selamat siang. Duh. Selamat siang. Siang. Jawab iki ya siang ora selamat siang. Iya, aku ngerti lah iya iki siang dina iki ngono ya. Iya, selamat siang. Selamat siang. Ketoke gegeden ceplek iki ketoke. Ketoke gegeden ceplek. Gelungane. Tepangan dulu namanya siapa? Ya, nama saya itu Legit Mustika Pualam. Oh, Legit Puspita Kualat. Mustika Pualam. Eh? Mustika Pualam. Oh. Mustika Alam. Mustika Alam. Rumah kamu jimat loh. Mustika Kuala. Mustika. Yeah. Panggilannya siapa? Legit. Eh? Legit. Sing Legit. Legit. Ijo ya Legit, ijo rasa menteleng ijo Legit. Oh yang manis legit itu dah. Iki ketoke sok Legit ya. Iya, kelas berapa sayang? Kelas 4. Wah, kamu 4 SMP. Tuh. Emang SMP iki nggur sampe 3. Oh. Lah iya. 4 kuwi SD. Lek SMP kuwi 1 2 3 utawa saiki 7 8 9. Oh, ngono. Lek saiki sampean kan kelas bro? Kelas 1. 1 SMA. SMA. Berarti kelas 10. Nah. Oh, zaman biyen ki anggarane ora enak hitungan 9, 10, Ora enak. 12 ngono kae ora enak. Wong ben rung iso hitung-hitung. Heeh. Ini dekat Mbak Niken. Iya, Legit ini aslinya mana? saya aslinya Sragen. Seragen berarti kene bae. Kene bae. Terus kene ning gone rumahmu tadi berapa menit? Berapa ya? Berapa jam? Menit. 15 menit. Iya. Jangkrik sapa to sing rokok tak patenane ning. Ora nek sing rokok iki. Ora nek to. Wah, alah kok angger mateni wong karo Mas aku. Halo, Mas. Ki sinden mau buron. Tak patenane rokoke ngono lho Mas. Ada Mbak Niken. Hah? Yang rokok. Siapa? Itu loh mas-mas yang bawa itu. Lho, cah cilik jujur lho. Jujur lho, Siapa? cah cilik. Ayo, siapa sing rokok? Sapa ngerokok Ayo, tugel sapa dase. ngerokok? Mbak Niken ada sapa-sapa itu loh Mbak Niken. Iki yang ngono cilik tumbak cucuan. Lah kuwi lho. Iya wis tak meneng wae aja. Iki lambe gudir ya nang iki. Ndak nyanyi apa? Nyanyi apa? Lho, Pak Ibu. mbok apane? Lah aku ki anu kok penasaran kok. Lah penasaran mau mbok ngenekne iki karepmu piye? Mbok apane iki mau? Lah kok sak cepuk ngono lho maksudnya. Sak mangkok. Ya, lagunya apa lagi? Besok besar cita-citanya mau jadi apa? Maling. Kayak Mbak Komang. Niken. Kayak Mbak Niken. Iya. Mbak Niken itu jadi dokter loh. Iya. Halah dokter apa? Dokter larang nok sekolahe ora usah dadi dokter. Loh, Dokter wis mbayare larang tulisan. Saiki ki aku ki wis dadi dokter loh Mas. Nah, apa dokter tulisannya ra kena diwaca? Dokter cinta. Oh. Menyembuhkan perasaan seseorang. Oh, la la la. Dan sekaligus membuat luka. Alah, akeh ndi marekne karo nglarani. Akeh ndi. Akeh nglarani deh. Ya, ya, ya. Lagunya apa sayang? Oh itu ya, ya. Urung, durung. Apa lagunya? Apa ya? Apa bunda? Ini Apa bunda? klasikan dulu apa-apa? Hujan ning sih? Bisa? Bisa. Oke. Aja pujan ning se ranyang kok. Ning se ranyang wonge repot. Ya enake puja berarti. Puja sera. Ya lagune puja puja ning ningsih. se. Oke, Bapak Ibu semoga dipun pirsani sarengan menika nduk Niken Salindri kalian nduk Legit sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri lah sumangga. Mimiknya di gua ini mimiknya. Ada Legit. Oh, anu Nisa cemburu. Kene ya, Sini. Nisa cemburu. Kene tak gendang ya, tak gendang ya. Sini. Ya ke Mbak Niken ya.
Paranono. Maaf ya. Iya. Adike nesu. Salim dulu. Walah, cium dulu nggak boleh marah. Oh ya wes bene sik. Anu CTM-an bintang turu nduk. Di CTM ae. Ya ngono wi ta ra penak. Ya saking Kerja nggawa anake ngono wi Mas. Lho. Kuwi sapa ta kuwi? Anakku. Ya Allah, bapak endi ta? Bapak endi? Bapaknya rong lahir. Apa ya tumon anake iki bapak? Bocah kok ini legit luar biasa loh, Nok. Ya, iki kepengin dadi kaya sampeyan. Semoga tercapai cita-citanya. Ya. Moga-moga iso dadi wong hebat. Amin. Sing penting ndak boleh berani sama orang tua. Ya. Manut kali bundane. Ya. Sekolah sing pinter. Sekolah sing asine ndak ngaruh sekolah. Kok iso gak ngaruh pendidikan kuwi penting, no. Ya wis. Ngono lho, sampean kan yo jek mlebu sekolah sik kerep. Ya toh? Sekolah itu untuk apa? Untuk masa depan kanggo ngudi ilmu golek kaweruh. Ngono. Lek masa depannya wis cerah. Ya tetep hidup itu lah ora ana ilmune, Nok. Kuwi bahaya. Kabeh kuwi kudu enek ilmune. Kudu enek ilmune. Iya, Dadi kudu sekolah. Wong sekolah ki enek adab istiadat. Iya ndak, mendidik dan membentuk karakter. Kuwi lho Nak, sekolah tujuane kuwi. Ngono. Lho, kowe barang kuwi lho. Ngapa? Ora tau mlebu kok. Akan homeschooling. Paket C. Oh, paket C ora apa-apa ya. Iki piye nyanyine apa? Lagi dong, nyanyi lagi. Harus mengeluarkan suaranya. Saya bisa langgam ndak? Langgam. Bisa. Langgam apa? Jambu alas, mangku purel. Lho. Kok iso mangku purel? Kuwi dudu langgam kuwi. Langgam apa? Kadung tresno. Bodang kuning aja. Bodang kuning, oke. Bodang kuning pas niki wae pamundutan saking Pak Sis. Oke, ya. Pak Sis wae ngersake Dibawani ya. Dibawani ya, Nak. Iya. Mbak Niken biyen belajare ya saka sinden. Dari langgam-langgam ya Nak biyen ya. Oh. Ya ngene iki. Aku biyen ladrang. Ladrang malah. Cucur babuk. Kuwi gendeng patalon wayang. Duh, aku biyen langsung kuwi ya belajar kuwi. Wah, berarti hebat no kowe. Meletik langsung. Meletik sirahe. Ya coba. Nggih. Ya bodang kuning dibawani. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Nadamu ya. Nadyan wujud temong paksi. Sri Huning musik. Udah ya. Kuwi lek Sri Huning. Iya. Adike kaget. Iya. Berarti Sri Huning itu ku manuk bodang kuning. Monggo Pak Sis dipun midhangetaken. Ya. Nadyan wujud temong peksi. si poda jepito ibu bunga hingga tiku
kusumane. Nyanding, Mbak. Apa? Nyanding, Mbak. Nyanding. Oh, nyanding. Ya kok dadi kusumaning bangsa. Dadi kusum.